Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang para pamirsa, sugeng pepanggihan wonten pawarta 10 DKV 6. Kula Naila Rahma Isnaini badhe nglantarake pawarta kang asipat fakta lan faktual. Kepala Pusdantin lan Humas Badan Nasional Pepanggulan Bencana Sutopo Purwonugroho kake kronologi kadaden banjir bandhang ning Garut lan Sumedang dianyak saka Selasa 20 September 2016 jam 7 bengi. Udan deres marakake debit banyu Kali Cimanuk lan Kali Cikamuri munggah kanthi cepet. Jam 8 bengi banjir kedaden nganti sak dhuwur dengkul banjur sekitar jam 11 bengi. Banjir sak dhuwur 1,5 nganti 2 meter. Waktu iki sakanggonan banjir wis surut. Iki nunjukake kondisi huludes Cimanuk wis rusak lan kritis. Ungkap Sutopo Rabu 21 September 2016. Kejaba kuwi jero wayah sing apik barengan kedaden longsor ning Desa Cimareme, Kecamatan Sumedang Kidul, Kabupaten Sumedang, Provinsi Jawa Kulon ning Selasa 20 September 2016 jam 10 bengi. Longsor menimbun loro unit omah. Loro wong ditemokake tewas lan diduga loro wong isih tertimbun longsor. Panggolekan korban isih dilakokake tuture. Sutopo ngomongke kebutuhan mendesak wektu iki yaiku dana jaga kanggo operasional, penanganan darurat. Beras lan panganan dibutuhake kanggo panangan pengungsi. Masyarakat diimbau kanggo terus ningkatake kewaspadaan saka ancaman banjir lan longsor. Udan bakal terus ningkat nganti puncake Januari 2017. Dipole mode negatif lan angete saben bayon segara ning Indonesia marakake curah udan akeh. Luwih gedhe saka normale sing bisa micu banjir lan longsor turine. Terkait karo kebutuhan mendesak kanggo korban banjir, Gubernur Jawa Ahmad Heriawan nuturake pemerintah provinsi Jabar wis ngirimake bantuan kanggo korban banjir bandhang sing kedaden ning Kabupaten Garut lan longsor ning Kabupaten Sumedang. Kondisi wilayah sing ditempuh banjir dinyatakake cukup parah. Sing mutawatiri dheweke banjir uga nempuh fasilitas umum Rumah Sakit Umum Daerah Dr. Slamet. Pasien rumah sakit nganti waktu iki isih durung dialihake menyang fasilitas sing luwih becik. Kanggo sementara, sekanggonan pasien diungsiake ning lorong-lorong rumah sakit ning lantai loro. Matur nuwun kaliyan kawigatosanipun para pamirsa ingkang sampun kersa nderekaken lakune pawarta ing siang menika. Kula nyuwun undur diri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.